Lagi tambahan materi kedua, materi hindaran kedua. Ini pasang biasa ini, tangan ini dok lo. Seret, nggak penak kan? Ya Allah, namburi. Nah, si tangan langsung ini. Seret, ndang namburi. Seret. Nah, bisa. Mana? Seret. Nah, tadi kicik iku sikil pen lemes nang ini, sikil pen lemes nang ini sikile. Nah, hop mandek wis lemes ya. Cendok ditekuk titik, cek gak cuklek iki. Ngene lho ditekuk titik iku. Kuda-kuda biasa santai tapi ditekuk titik bener wis sak munumang tapi iki tekuk titik dengkule. Ngek. Nah, madhep rene, seret madhep nang ya. Seret tes ya, hindaran ke piro iki? Dua. Sing satu ini lak samping. Dua iki. Tes ya. Seret. Nah. Seret. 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 Nah, sip. Sing ke satu. Cek eling pen, hindaran ke satu. Madhep nang ayah. Tangani nang samping. Seret. Seret. Nah, sip. Sing iki mang, sing baru iki mang. Hindaran ke dua. Gak apa-apa ganti madhep rene. Sembarang madhep runu gak apa-apa ngene, gantian ngene tangani. Cek gantian kiri kanan. Berarti mundur nanti. Nah, tangannya. Nah, miring ya. 1 2 3. Seret. Nah. Seret. Seret. Oh, salah. Mundur kan. Seret. Nah. Seret.